ing atase ratu ki dadi pengayoman, ratu ki dadi panutan. Kabar sing ndak tampa ripalungguhan iki malah kok ora arik tatanan ana ing Pringgondani karepmu piye? Nyuwun pangapunten. Pringgondani menika negari kula. Badhe kula jur, badhe kula luluh. Banger dacin abang ijo butet bening. Sedaya menika wonten panguwasipun Gatotkaca. Nyatanipun para kawula sami tresna kaliyan kula. Ning tak kira ripalungguhan iki para kawula bakal mlingos merga ngerti patrakmu sing ora dalan kaya mangkono. Menika perkawisipun tiyang Pringgondani. Wong Madukara rasah melu-melu lambimu ora kena ditata. Sing ndak tampa jare kowe ngedekne papan-papan pelayan. Apa kuwi? Komplek. Dudu karepe dhewe. Wong wadon tuna susila kok lumpukke menaneng kono. Karepmu ki piye? Apa pancen kabar kuwi bener kaya mangkono? Pancen kepara nyoto. Yen pancen kowe ora trima, karepmu piye aladeni tak sembur ramlonyo guroni batangmu. Aku ki ora kok njur arep mbantah karo kowe ora. Ning kabeh lak perlu koordinator. Wah. Hai. Wah. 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 Oh. Hey. Lo. Wah. Ha. Wah. Oh. Oh. Wah. Kula putraning sun sira iku wis wanci bisa lan senenging wang bisa lan senenging wang bisa lan senenging wang Mas Paman Arjuna sembah pangabekti kula kunju. Sedaya apa kuwi nyembah karo pamanmu lamun tuk nyempyokake tirta letuh ana praupane para Pandhawa. Mongko kabeh para putra-putra Pandhawa rina wengi tansah digugla wentah supaya tumindak ingkang becik makarti ingkang rahayu. Ning ya kene ripalungguhan iki kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Ing atase ratu ki dadi pengayoman, ratu ki dadi panutan. Kabar sing ndak tampa ripalungguhan iki malah kok ora arik tatanan ana ing Pringgondani karepmu piye? Nyuwun pangapunten. Pringgondani menika negari kula. Badhe kula jur, badhe kula luluh. Banger dacin abang ijo butet bening. Sedaya menika wonten panguwasipun Gatotkaca. Nyatanipun para kawula sami tresna kaliyan kula. Ning tak kira ripalungguhan iki para kawula bakal mlingos merga ngerti patrakmu sing ora dalan kaya mangkono. Menika perkawisipun tiyang Pringgondani. Wong Madukara rasah melu-melu lambimu ora kena ditata.
pundi-pundi wong ora kena diajeni babar pisan. Yo, yen pancen kaya ngono arep jajah karo kaprawirane Gatotkaca. Sembur ora mlonyoh diadamak gurone batangmu. Kabar sing ndak tampa jare kowe ngedekne papan-papan planyan. Apa kuwi? Komplek. Dudu karepe dhewe. Wong wadon tuna susila kok lumpukke menaneng kono. Karepmu ki piye? Apa pancen kabar kuwi bener kaya mangkono? Pancen kepara nyoto. Yen pancen kowe ora trima, karepmu piye ladeni, tak sembur ramlonyoh gurone batangmu. Aku ki ora kok njur arep mbantah karo kowe ora. Ning kabeh lak perlu koordinator ngono lho. Koordinatore sapa lho aku ngono. Mula paman aku anak siji ngantuk loro turu aja. Karepmu piye? Kae wong wedok-wedok kudu entuk perhatian. Kudu enek sing ngopeni ngono kuwi. Mergo lek nggen kesehatane ora terjamin, kok wong lanang-lanang sing teko kene kabeh iki do kapok, kabeh do bosen, malah iso uga kena penyakit mergo kurang resik papan kene iki. Karepmu piye? Tak openane wong wedok tak latih. Biayane piro? Ora sambayar. Aku wong ikhlas lahir batin, senengane golek pahala kok ya. Senengane. Halo? Wong wedok-wedok sing mapan ana kene ya mlumpuk-mlumpuk ning lapangan ya mlumpuk. Mlumpuk kene ya. Sakanane kabeh mlumpuk. Jenengan sinten? Aku sing dipercaya karo Raden Gatotkaca. Aku kuwi mantri Bagong ngono. Aku ini mantri, tegese tukang nyuntik, lainnya wong sing kena penyakit, semua harus menjaga kesehatan, semua harus menjaga fisik dan juga supaya tidak ada kotoran-kotoran yang ada di tubuh-tubuh jenengan kabeh kuwi. Lah mumpung jam 09.00 esuk iki jan apik-apike srengenge yaene iki. Mlumpuk kabeh. Ayo, perhatian. Siap. Gerak. Lek siap kuwi ya siap aja kukur-kukur bokong ngono lho. Kon siap malah kukur-kukur bokong. Anjelempet. Denggel memlotot sing ana karo aku dipercaya ndur Gatotkaca ngono. Hormat. Gerak. Nah, kaya ngono kuwi. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Langsung semua seadanya tanpa kecuali bisa kayangan, ngayang bisa seperti ini loh, ngayang gini bisa. Yuk, semuanya saja tanpa kecuali ngayang. Seperti itu. Oke, diam, jangan bergerak. Akan saya tes satu persatu. Ini namanya siapa? Ini namanya kelopon bil kita. Tak tes loh, si apik iki. Lumayan apik kopen ketoke. Kulino anu to, tenis to, fitness kok tenis ora. Oh iya fitness. Nah kaya ngono iki sapa sebelah ngono nggih kelopon mirat. Hah? Serampat. Mirat. Nang tak tes. Wah, apik. Kowe arep dodol bakso apa piye? Mboten minyak. Selanjutnya sapa iki? Muni nggih kula pun Diajeng Candramulya. Duwe anak to wis ketok mbleguk ngono. Muni nggih setunggal. Ya alah duwe anak ya sik dodolan kaya ngene ya ampun ora. Kaya ngono kuwi.
Iki mbiyen pas lairke mbiyen iki buka pira? Lho nggih 29. Wah, ngono kuwi. Katese. Oke, apik. Dari dhewe sapa iki? Nun nggih nami kula pun Tri Hasuti Retnawati. Penggembaripun para lurah-lurah kula menika. Ya, boleh. Punya penggemar boleh saja, enggak apa-apa. Ini harus saya tes dulu, sama apa enggak dengan yang lain. Yang lain kan tadi, loh ini bagus. Kamu saya tes dulu. 1, 2, 3. Itu di dalam tubuhmu ada merconnya sepertinya. Memangnya ngeten iki yo ala ketoke praoto iso puter nang kono kuwi. Nah, sekarang masuk ke bilik masing-masing ya. Saya cek satu persatu, jangan ada yang mempunyai penyakit. Kalau punya penyakit nanti nular kemana-mana. Dijaga kebersihannya semuanya. Rama Widodo dasmu Warakudara sing ngajari dari pencoleng kuwi sapa? Ana wujuding cahya manter nyada lanang gedhe pangaribawane. Hanenggih menika ta warnane satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Janadyan kendhang kaprapundhang kuntal kaprapa. Tetandingan kalian Prabu Kala Ludraka. Parandene malah saya nyedak kelawan pangerane ketitik nyambung raos kelawan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kaya mati jroning urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating superna sumusuping rasa jati. Jati-jatine sang tetuku angatas mring dewane. Mangkono kandhasing panalongsa melenging pangesti tekuning panembah kencenging pangibadah
yekti weh Prabu horeg ing Kahyangan Suralaya. Sang Hyang Jagat Girinata tusan dumateng kami tuwaning Dewa Nenggih Sang Hyang Narada mrepeki dumateng unggihane Sang Manguntapa. Karwarsi yahni jahning talaga kadhi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma ya sumawur merkenjang papapong marundaya kula tetuka Gatotkaca jan dadekake gugup gagap sarta guragapaning ati kita ulun Sang Hyang Narada ingkang mrepeki ning pucuking Gunung Tidar anggen Wiyogabrata. Sarawuh paduka pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk sandhap padha paduka pukulun. Iya ndak tampa gawe bombonging rasa. Nadyanto jeneng kita ora cerita ning dewa wis sumurup lan pirsa lelakon apa ingkang kababar oning Pringgondani. Ngertenono ya Ngger. Gatotkaca. Anggonmu dadi ratu kuwi yektine abot sanggane, abot cobane. Lan kanggo srana kajayan kamulyan tumrape wong sak negara ora ana dalan kang kudu tinempuh kejaba mung gaman panunggal utawa gaman kerukunan. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula, pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Sing becik kuwi kudu rukun, kudu manunggal tetunggalan. Nah, sadurunge kowe rukun kelawan wong liya, rukuna kelawan awakmu luwih dhisik. Tegese antarane lair lan batin, jiwa lan raga, sukma, ati, lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa meneh dadi satriya antarane batine, pangucape lan tumindake kudu rukun. Ingkang tegese mahambek bawa laksana. Lah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, lagi rukuna karo keluargamu, banjur rukuna karo pepadaning uripmu. Inggih Pukulun. Wiwit saka kekuatane desa,
Wiwit saka desa Munggahe Kadipaten nganti tekan negara kuwi sumbere mapan ana ing Panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae lan sapa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi rukune ratu karo para kawula. Rukune ratu karo para kawula, rukune sing mimpin karo sing dipimpin. Sing akeh ratu mung gagas karo kamulyaning pribadi tanpa beda kawan wong cilik isane ya mung nyacat maido karo panguwasa. Sing akeh kaya mengkono kuwi. Ning lamun to antarane pimpinan lan sing dipimpin atine wis gathuk lan mathuk, yektine kuwi ambabar marang katentreman lan uga kasantosan. Dene bisani rukun kudu diwiwiti saka gedhekake rasa tresna sing bener-bener tresna kang tulus. Katresnan sing sejati, mongko tresna sejati ki mapan ana pandonga ingkang ikhlas. Lan donga sing bener kuwi ora mung ndongake karo awake dhewe nanging ya ndongake karo wong liya. Yen pimpinan ndongake karo sing dipimpin kok sok baline sing dipimpin kawulane ya kudu ndongake marang pangarsa supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggene njejegake adil lan ngayomi marang wong sak negara sing bener kaya ngono kuwi. Lamun to jeneng kita bisa rukun karo diri pribadi, rukun karo keluargamu, rukun karo Sentana Praja, rukun karo para kawula kabeh kanthi lambaran donga sing tulus lan suci, yektine bakal ambabar marang kasantosan. Nuninggi pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka paring pitutur dumateng kula. Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem mangkin kula badhe netepi dumateng kadarman. Gatotkaca jumbuh kelawan laku sing ndok tindakake prihatin sing lagi ndok lakoni wis sak trepe lamun to jeneng kita Ripalungguhan iki nampa wahyune Kanarendran utawa wahyune ratu ingkang sinebut Wahyu Teja Kencana. Ridu mawur mangawur-awurmu keratan pengaraning jurit mak lungguh foto suka. Panuwun ingkang tanpa pindhan pukulun dene paduka paring sih nugraha Wahyu Teja Kencana dumateng Gatotkaca. Ulun mung sadrema dadi lantaran sing jejeg, sing madhep, sing mantep anggen bakal ngemudeni negara Pringgondani. Percaya wae. Ulun ngerti lamun tok sing ana pawongan sing rusak ngajak-ajak ning aku wis niteni bola-bali. Lan buktekno dhewe sing arep ngrusak karo sing arep mbangun kira-kira awet endi iki mengko.
Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana marakana panca bayu lan warayang wisikan gulingan limo temu gelang kekalangan anggenku golek kowe Nadyanta kala ludraka bisa ngendhangake dapurmu ning durung marem rasaning atiku lamun to durung bisa jejuing kwandamu Gatotkaca Prabu kala ludraka nitik saka sandangamu ki ratu tanpa beda kelawan aku uga satriya sing kudune rumeksa marang rahayune jagat aku kelawan kowe ditandur dening pangeran mapan ana Marcapada kuwi supaya njaga marang kawilujengan kanthi lambarane kebak rasa tresna lan asih Nadyanta beda wujud aku menungsa panjenenganmu raseksa ning yektine ana ngarsane pangeran derajate padha sing bedakake mung tumindak lan pakartine ora sah kocak urung marem lamun turung ngerti glundunge ndasmu ora kena ginawe becik
bola-bali wong yen ketrima sing meri pirang-pirang kaya dapurmu. Kowe dandan Gatotkaca karepmu piye? Yektine babar pisan ora ana ceceking rasa aku kepengin dadi ratu Pringgondani. Yen nganti ratu Pringgondani patrape kaya dapurmu. Pangurunga para kawula sing bakal jerit sundu langit. Gatotkaca elingodi iki pun Kakang Jangkar Bumi. Aku Antarja, aku njaluk urip, aku njaluk ngapura. Babar pisan boten duga mono. Bilih jengandika Kakang Antarja ingkang tumindak nista kados mekaten. Mongko menggaing petang kula tiyang dados ratu menika rekaos. Awrat sanggananipun, awrat tanggel jawabipun. Anggenipun anggadhahi tanggel jawab boten namung wonten donya ning ngantos jaman akhir. Parandene kok jengandika malah kados mekaten. Yen pancen Kakang Antarja ngersakaken dados ratu Pringgondani, kula dherekaken, kula tak mboten nyalonaken kemawon. Monggo klaturi lenggah dampar Pringgondani ora Yai. Pun Kakang kalimput Yai. Apa-apa ki kari kumpulane. Mergo aku kumpul karo wong Astina ya kowe yang Durna yang Sengkuni sing diombyongi kelawan Bathari Durga dadine aku njur mendem kelungguhan edan karo jabatan. Dudu aku tetep kowe sing ditresnani karo wong cilik Gatotkaca.
Udara sampun ngantos nandukaken raos duka dumateng ingkang putra Punantareja. Mbok menawi pancen laku jantraning jagat kangge rabu ing iman lan ugi kekiyatanipun supados Ndara Gatotkaca ngadeg jejeg mongko pengayoman wonten pringgondani caranipun kedah kados mekaten. Mencara mawa teja si Gatotkaca iki karana sampun pikantuk wahyu kanarendran nenggih wahyu sumber kencana. Anu teja kencana Mira anu Eka napa nggih wau? Wahyu teja kencana. Oh nggih, teja kencana. Teja niku sorok, kencana niku mas. Mas niku kuning. Ya niku sing tegese ripalungguhan samangke mugi-mugi Ndara Gatotkaca kuwawi mbeta dumateng jaman keemasan tumraping jagat pringgondani. Ndak pangestane anggen dadi ratu ning anggrang dadi ratu kakehan pola aja takon dosa Gatot. Nun inggih ngestakaken dawuh nyuwun tambahing pangestu. Antareja wonten dawuh aja duwe rasa iri drengki jael metake dahwen open panasten. Meri karo ketrimane dulur ora oleh kaya ngono. Ah, gak boleh. Inggih ngestakaken dawuh. Wong iki ketrima dhewe-dhewe. Senengane wae. Nggih pun mugi-mugi niki kangge kembang gore lelakon nggih to. Sing apik kena nggih conto, sing ala katuta banyu mili lan barat lesus. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Sak bejo bejane sing lali sih bejo sing eling lan waspada.